Awan-awan weteng nesu terus tuku jangan bening lawuhe ote-ote karo lombok ya bolo ya. Delok ndak 3.000 sak menit biyane lah. Wis gawe sarapan sampai sore kena iki saiki imbu sego sik karo imbu jangan. Lah iki lawuhe ote-ote, lah iki lomboke wis jan gurih ya bolo. Wis ngene bolo, ngene wis suwe enak ora umum lah. Saweger iki. Jangan apa jenenge bening karo tote karo lombok mantap tenan iki jelali saurunge mangan iki bismillahirrahmanirrahim. Suapan pertama buat kalian sih mantap bro.